Pak. Tukokne skincare ndang lipstick bedak. Oh alah Bu, iki wayahe daftar sekolah. Sementara awakmu nggo tepung beras ya. Sok nek awakku wis duit tak tumbaske. Tenang ya Pak, aja ngapusi. Berginting aku Bu. Ayo Bu, sedila. Sementara cepet nolawang sik. Engko nek wis enek skincare. Cok. Tak kandhani. Diomongi apa neh? Rabi rondo iki enak. Sing diomong penake nggo ndi? Kowe percaya ora? Ya ora percaya wong urung tau nglakoni. Ora gagak marahi masak, wis pinter masak. Cuma masake ora rondo tok to sing iso. Ora gagak marahi ngadepi mertua sing model jaran, model singa, model ula, model barong. Wis ngerti kabeh. Ngono, lah nek masalah Malah jago Mas. Piye? Pilih perawan apa pilih rondo? ya pilih rondo no. Rondo kan selalu terdepan. Bi, iwak biawak karo iwak biawuk enak ndi? Enak iwak biawuk, Mas. Tenane. Tenan. Nek iwak biawak iki kowe gak patek doyan. Lah ngopo gak doyan? Panas iwak kuwi. Iwak biawuk enak, Mas. Iwo Bi, aku durung tau mangan iwak biawuk kok. Ger rasane tenan. Kok iya ta Bi? Opone nek waya udan-udanan nek mangan kuwi. Lah ngono kuwi perlu dimasak godhog ra? Ora usah digodhog, Mas. Mentahan kowe doyan. Ah tenane. Tenan. Ora to wi hewan apa? Gak ngerti aku. Apa ta? Wi hewan melata wi. Bahaya wi. Mbok rak dong. Cekelane angel. Tapi sekali dipangan ketagihan wi tenan. Mantep Mas iwak biawuk. Iya to. Mbok aku ki diwehi ngono lho Bi. Tak melu rasane. Enak apa ora iwak biawuk ki? Dek, apa jadinya kalau buaya darat ketemu sama buaya betina? Buaya darat butuh sandaran, sedangkan buaya betina butuh hiburan. Ada lagi? Buaya darat takut kehilangan, sedangkan buaya betina takut ketahuan. Apa lagi? Sudah aku mau kabur. Kok kabur? Yang nonton ada yang tersinggung. Oh, kowe sapa? Aku Nini. Adimu? Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Nek Nini kuwi rada putih ngene iki. Lah ya Nunu. Nunuke ireng. Piye to? Dadi ra mudeng. Lah ya adikku ki adik kembar ki jenenge Nunu. Ki ra mudeng ki saiki. Piye to saiki? Sik, iki gena-gena. Iya. Jenengmu sapa? Nini. Adimu. Adikku pas kembar kaya aku jenenge Nunu. Lah bedane Nini karo Nunu? Lah ya nek Nini ki rada putih. Nunu. Nunuke ireng. Piye? Wah ki ra mudeng ki. Bedane ora mung kuwi tok. Nek Nini kaya aku kan rada kempot. Oh, Nini ki kempot. Kempot. Lah ya Nunu. Nunuke tembem. Iki aja sumpah samplok ngono ki lho. Lah kowe ki omong aku. Lah iki wong ciri kasih. Alah, paling mambu terasi. Aromatik yang khas kuwi piye to? Tapi ora sedep to. Sing mari wong lanang-lanang iso kemintil iso mambu terasi kuwi. Jare sapa? Nek dibukakne ya ngaceng sendika dawuh lho. Lah tarah normal lho. Macem-macem karo lobang sing mambu terasi. Nyapa? Berewangi mergawe ngalur ngidul ngitan ngulon apa? Sing mambu terasi kuwi. Direwangi nyambut gawe lho, golek dhuwit. Mbok rewangi gelut karo kancamu apa? Belani sing mambu terasi. Lah wong gelut lho ora tau. Aku lho ora iso gelut. Rewangi bengi-bengi ra turu apa? Mikirno sing mambu terasi. Jare sapa? Bengi ra iso turu lho mergo wetenge luwe. Sapa sing mikirne mambu terasi? Gayamu paling mambu terasi. Tarah iya lho. Diuseri ae. Gelem kok kowe. Paling yo malah mbok kokop, mbok jilat, mbok ngene-ngene kemaki. Kuwi kan pikiranmu. Kowe tanpa lubang sing mambu terasi ki lho hidupmu hampa ya kaum lelaki. Sadar. Wong lanange uripe hampai mergo gak duwe dhuwit lho.
Plonga, plongo, tolah, toleh. Mbak, masak karo ijlik ini enak ketoke. Itu malah cengengesan. Iya, apa meneh terus diumbulin tumpang kompor, Mas. Jan mau wening wi. Terus jemput kamu ke Slomet geni. Lho, kok jaran. Yo ngalah, enak, Mas. Enak dengkulmu melocot wi. Wis males aku saiki turu mbek kon berisik. Opo maneh? Kon lek turu saiki greget-greget ngene krek-krek ngono. Iku jenenge tandai kekesalan. Wis gak mungkin, kon pasti mimpi nyokoti pentil. Lho gak ono lah. Ya, kon pentile sapa sing mbok cokot? Lho karo sumpah joko-joko pentil. Wong ndek ngimpi ku gak ono pentil kabeh polosan. Berarti kon aja mimpi arek wedok. Maksudnya aku gak Polosan gak ono pentile gak gitu. ketemu rupane pentil dulu. Berarti susu tok iku. Mbok cokot apa? Lah apa kon greget-greget? Lah iki karo. Di masa ero aku nek turu geget-geget takono untuku dhewe kok karo kok ora ono pentil-pentilan kok. Kan aku ndek pinggirmu iso pentil kowe mbok cokot ndek mimpimu gak ono pentil. Awakmu saiki kok sombong men to. Dicat gedhe mben lho. Aja neh dibales. Dibuka lho ora. Aku iki kerja leng-celeng. Mbok kira aku ning kene iki dolan. Lho, kok jaran malah nyeleng-nyeleng nih. Lah rumangsamu sing kerja ya apa kowe tok. Aku lho ya kerja. Tapi mosok ora enek wektu blas. Lah, kowe lho, dapuranmu lho. Diampur. Kok teko dapur barang to. DM aku mbak aku ngono ki meneh butuhe tok arep ngutang dhuwit. Lah terus apa lho sing arep utang duit kowe iki? Aku lho wis bayaran nyapo golek utangan. Rupa kaya tutup omprenge. Rupa kaya tutup ompreng tapi ngangeni le. Mbak, aku arep takon, definisi cowok ganteng iku sing piye to menurut sampean? Definisi cowok ganteng menurutku. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Nomor 1, gelem pacaran karo rondo. Iya. Sing nomor 2, Mbak? Nomor 2, seneng ngejak blonjo, shopping karo rondo. Seneng ngejak blonjo shopping karo rondo. Wah, bakal ngentekno duit iku, Mbak. Lek sing nomor 3, Mbak? Nomor 3, seneng traktir makanan karo rondo. Seneng traktir makanan karo rondo. Iku biasane rondo sing lowem ngono iku ya, Mbak. Senengane mangan ae. Lek sing nomor 4, Mbak? Nomor 4, fix no debat. Kowe ganteng menurutku. Lah kok iso ngarani aku ganteng iki piye? Nek kowe seneng karo rondo, seneng traktir rondo, seneng ngejak shopping rondo, wis dijamin no debat kowe ganteng. Alah, gak ganteng ya ora apa-apa, Mbak. Bandane akeh. Metune yo bareng. Ndesae yo bareng. Enake yo bareng. Ya dilap bareng. Ngono kok isih wae ora iso urip bareng. Rambutmu dhuwur kok apik men to, Bi? Abang karo ireng. Lah sing ngisor kira-kira piye? Diwehi werna apa ora kuwi? Ya, aku penasaran, Mas. Yo pengen ro ae. Iki karo abang rambut dhuwur, mata to. Oh, coklat tua karo ireng mata ngene lho. Iya, lah sing ngisor piye? Ora ro sing iso bayangno. Lah timbang kon bayangne mbok didudui nyapa? Parkirane warnane ngene apa meneh jerone 3 warna. Wis ra karo-karuan nek no rupane. Warna ireng tok jembut opo desa. Kalau yo ora seneng lho warna neko-neko. Diomong desa yo mbok ben. Jembut minimal warnane 2-3 koyo nggonku. Karone lho, ning jero nggone lho, sapa sing ndelok? Jajal kaya apa? Lho kok jaran? Lah wi pirang tahun kok ngantek gimbal iki. Iki 15 tahun urung tak cukur, Mas. Telung warna, Mas, hitam, putih karo abang. Panganan jembut arek nggo apa? Didol ya ora payu e. Iki ya, triple. Apik iki akeh gunane kowe nek kesel nggawa rono rene ya.
Kena mbok sampirno. Iki nek kowe gak duwe pel-pelan yo nek mbok ngelapi, Mas. Jembut kok ngantek gimbal ngono kuwi arep mangane ora doyan. Ancok anjene. Kata-kata hari ini, Pret. Sambel terong, lalape pare. Bojone uang enak rasane. Masa iya toh, Pret? Tapi aja dibaleni. Nagih. Dek, sesuk awake dhewe metune awan ya. Metu awan wedi kepanasan. Ya bengi. Metu bengi wedi kademen. Lah terus penake piye? Sing penak ki metu njero bareng sampean, Mas. Masuk ora? Ayo masuk ngono kuwi. Ngono kuwi ya aku suka no. Lah kuwi ngapa, Mak? Boyokan. Lah kok iso boyokan iki piye to? Mami sampean banter Ram. Lah kan wis tak abani. Siap sayang, awakmu ra siap. Kok pengen ganti gaya ya? Gaya cecak ngising ya. Banter-banter. Iya. Omongnya aja banter, panggah ae. Ya piye saking semangate lho, Mak. Ngene iki bobrok awakku. Alah bobrok-bobrok ngono njaluk nambah neh ngono kaya enggak suka aku. Pokoknya sesuk wis ora usah melu senam, ora usah payapan-payapan karo cah kae. Aku ora seneng. Wong wedok iki mbok betah ning omah sing jenak ngono. Umban yo akeh, isa-isan yo akeh, men payapan wae. Jajane ngeto omah-omah apa ora? Ngono kok dirungokke, kupinge dirungokke. Ciri-ciri wong lanang idaman. Iya, ciri-cirine apa ae, Mak? Wangi. Wangi kaya aku iki, Mak ya. Terus apa ae, Mak? Steril dari kuman dan penyakit. Aku ya jelas steril dari kuman dan penyakit, toh, Mak. Piye to kuwi? Gak pernah marah. Aku ya gak pernah marah, Mak. Tapi mutungan. Cium istri sehari 50 kali. Gak dower lah dene, Mak. Sehari makan 1 kali. Yo kaliren. Hafal minimal 30 kecamatan. Lagi pendaftaran caleg tau to, Mak. Gak pernah seluta. Ibu, Mak. Dengerin sayang, kalau ibu kepingin langsing, nggak perlu repot-repot diet, minum obat macem-macem yang mahal-mahal, apalagi sawahnya dipeletet-peletet, dikembeni, pakai fitness, pakai senam, nggak karo-karoan, nggak perlu menyakitkan itu. Ada program diet yang sangat praktis. Ibu kalau pengen langsing gampang, cukup ibu duduk bersebelahan dengan orang yang lebih berbobot. Lungguh sandinge wong sing luwih lemu, ibu akan nampak langsing. Artinya bagaimana? Kalau kita ingin jadi Amit yo. Lah iki arep nyapa dadak amit barang iki. Amit aku iki capian opo-opo ya amit, ape takok opo ae aku ya amit. Amit. Iya, tapi amite ya bisa nae aja pindho. Engko nek pindho dadi amit-amit. Engko nek tak takon iki ora usah mbok jawab. Takon bapakmu, takon taekmu, takon gatelmu ora usah ya. Iya, arep tekok apa to? Nek ra roh langsung ae terus terang, Mbak. Sepurane aku ra roh, aku goblok. Ari Iwan yo panggah roh. Aku ape takon. Iya, takok ket mau mbulet ya jane arep takok apa to? Asline kena apa to? Wong lanang ki sak tumunku. Angger turu kok mesti
tangane sak sisih dilebokno jero kathok. Oh alah kowe pengen roh kuwi to. Tapi pertanyaanmu blakrak. Alasannya apa? Apa yang dilakukan oleh jari-jari tersebut? Ayo. Kuwi ngene. Nek awake turu, sing ngisor mesti polah. Lah kowe nek ra ditekep ya polahe ra karo-karuan lho. Iso jebole kathok. Mosok gak iso to turu sing anteng tangane ning sebelah pinggang kene. Ya ora iso kon anteng. Apa ngene manis no kok cewek-cewek. Kok cewek dedok ni ra iso. Kok mesti mbrosot ning jero kathok iki kena apa? Alah wong wedok lho nek turu karo wong lanang, tangane ya mblusuk rono. Anja. Mbak, aku mbok silono duit to. Ora akeh, mur 1 juta. Kok nek kirane ra iso balekne aku ra binen. Tuman. Tuman piye to? Tare yo butuh kok. Wis angel tuturane. Aku iki wonge menak. Munggono gak enek jaminan liya to saliyane manuk ngono. Lah piye to? Lah wong kuwi lho barang berharga rumangsamu. Oh, rumah saku ndek biyen iki sunate larang lho yo. Wong tuane mbandani tenan. Nyewoson. Panganane akeh. So manuk dimurahno dinyah-nyohno ni piye lan? Lah arep piye meneh tarah kepepet tok. Dek ingi enek bocah gak duwe penggawean pengen dadi LC. Gak yo adol manuk. Lah tarah duwene yo kuwi lho. Saiki enek wong gak duwe dhuwit golek utangan dibayar manuk. Lah gelem apa ora omonge. Rumangsane aku ki wong wedok piye ngono lho rumangsane. Wong aku ki perempuan baik-baik. Ngerti aku nek kowe iki apik. Pendiam, lemah lembut dan sopan santuy. Lah piye gelem apa ora? Duweku ya mur manuk. Kok ditawani manuk. Asem tenan yo. Wis to, enak-enak ya. Mbah. Piye to? Ndang to? Mbah. Gonku iki ukir-ukiran. Ndang to getun ning kene ra gelem. Aku ki dino Mas dedel duel keuanganku. Mbayari tukang ulan iki. Nek kowe gelem ya kono nukang ning omahku gawe pawon. Ya wis ra apa-apa. Penting oleh duit. Berarti duit dibayar tenaga, lebih halal, gelem apa ora? Ya, gelem aku. Nek gelem tak omongno makku. Soale wonge lagi masakno tukang ki hari-hari. Ya, gak sido adol manuk berarti. Pusing aku. Ora aku iki patang dina mangan sego ambek kerupuk tok iki. Delok raiku ngleang ki lho. Gak enek gisine. Anja. Ton, mau nanya nih. Apa? Lebih kuat mana? Laki atau perempuan? Laki lah. Jaduk, perempuan lah. Mau tahu alasannya kenapa? Perempuan lebih kuat dari laki-laki? Ayo, apa alasannya ayo? Apa kira-kira? Nah, coba bayangkan. Omano, bayi umur 1 sampai 2 tahun, nak sebut-sebut ngalih nyonyo. Tapi yang laki-laki bisa ganti jenggot uban, nuden demen ngalih nyonyo. Nyonyo apa kan itu? Nyonyo penyon. Kabeh wong iki bakal mati. Nah, sing tak takokne mung sitok. Apa? Nek wis ora dalane mati, apa sing kudu dilakoni? Ibadah salat 5 wektu. Ora mungkin, ora usah, ora perlu. Ucap saidan iki. Lah piye? Omonganmu mencet. Kabeh iki bakal mati. Ya. Nek wis ora dalane mati, apa sing salat 5 waktu nek muslim ibadah. Ora perlu. Kowe pekok kowe. Wong samirke kabeh bakal mati. Nek wis dalane mati, balik. Lah kok balik? Ah, umpamane ngeten nuwun sewu. Mlaku. Oh, dalane mati. Balik. Golek dalan sing kono apa sing kono. Mas, aku ki kangen pengen ketemu. Ya ngechat to sayang nek kangen. Tapi arep ngejak ketemuan aku isen. Isin ngopo to sayang? Biasane ngre pengen yo awakmu ngechat ngono kok.
Aku ndak arani aku wong wedok murahan tak ketelen aku isen Mas. Eleh wong awakmu lho diluk-diluk wae ngecat kok ngomong isin-isin apa. Enggak suka aku. Pokoknya intinya lek pas aku ngecat, sayang, aku kangen pengen ngobrol bareng, berarti aku pengen jago karo kowe, berarti pengen ketemu. Lah piye arek kan temu arek jagong bareng. Lah gere-gere ketemu langsung mbok kongkon menek wit kambil kon ngemekne kambil kok. Bar kuwi terusan aku yo balik. Nggur teko ora nyampe ngobrol langsung mbok kongkon menek kambil. Gak usah ditelseh-telseh ngono. Kuwi artinya aku pengen ketemu kowe, pengen jago. Sawang-sawang awakmu tambah bedah ngono to. Cara banyune munclak-munclak. Tambah lemu ngono to. Terus nek aku lemu kakean mangan kakean jajan yo salahku. Lah arep nyalani sapa neh? Wong sing duwe awak lho kowe. Ya salahno bakul panganan kae napa le gawe panganan kok enak-enak. Yo Mas yo sing didol panganan enak nek lambemu ora nyonyo ora mungkin jajan. Anja. Duwe barang siji, nyelempet pisan. Ora tau kanggo kangge kanggo muyo. Ngono kok yo isa-isane dinyang 300 Mas. 300 sih wis larang lho, 300 ki wis apa? Wis TKT-katan wi. Secara mergawe wis 3 dina wi. 300 sih 3 dina wi. Lah awakmu enggur sedelo ae kok mangan ya wis tak tukokno, mangan ya tak tukokno. Ya. Hotel ya wis nyiapi hotel. Iki lho. Kowe iki nduk sing mbok bahas mung ijli terus. Ora ono to bahas liyane. Lah piye lho Mas? Lah aku ki ngrondo lek 7 taun ki sira rodok kasaren barang sak menika. Kasar ya diolesin masker men halus. Ning utekmu ki yo mbok mikir liyane. Gumun aku. Yo ning utekku eneng islik liyane sih enggak ada sak menika sayang. Nek aku ngomong aja jawab terus, kesuwen. Ayo toh diprakteki. Ulane luwuk. Luwuk. Kula luwuk mencok wit jero. Mbak Endembi ingok. Ulan dendeng ngok nyokot batu. Bathuk ngisor apa? Sayangku, cintaku. Nyapa? Aku saiki wis lemu sayang. Terus kon ngapakne nek lemu? Bobotku 25 sayang. Tambahno 5 kilo ngono lho ben genep. Kowe sik sayang karo aku ora? Yo isik no. Kowe sik cinta ora karo aku? Wis to rasa kuwatir. Aku malah seneng nek awakmu lemu. Mundak empuk. Telon. Pipiku gandeng gulu sayang. Wis to ora masalah. Malah ketok nek ngopeni. Kowe cinta. Kowe tambah cinta apa gila sayang kabeh aku. Yo tambah cinta no. Aku ki malah seneng leh lemu timbang kuru, pating klotak. Bagaimana seperti itu? Aku tidak bisa meninggalkan makanan yang enak-enak di sini. Wis to dilosne ae ben tambah empuk. Aku tidak bisa diet sayang. Wis rasa diet marai opo? Sedih banget. Lah nyapa sedih? Aku lo malah seneng nek awakmu lemu. Mundak empuk. Anja. Ya iki definisi jenenge hidup segan mati tak mau. Sambungan rambut jerene mami-mami Elsie, semotingan jerene arepe ngondol, gordasteran jerene koyok babu, rambute awut-awutan jerene orang rumat awak, lemu sithik jere kakean mangan, kuru jerene kok yo ora tau mangan, skincarean jerene arepe didol,
kok ya rumangsaku ora enek penere. Definisi orang mempercantik diri kuwi karena ya pengen membanggakan diri sendiri. Ya wis ora koyok sapa-sapa ngono lho. Kok prasaku wis mbak cocok dadi mami-mami Elsie. Lah kowe apa piye sing arepe tak dol? Heh? Ndang daftar. Kok prasaku yak-yakan celutak lah ambene iki. Jan, jar-jarne kok keren. Mbak, aku mbok diwarai jelik berbagai gaya ngono lho. Sampe iki muwendo piye to, Mas? Mendu piye to? Aku lho 7 tahun ra tau kambun bojo, ra gablek bojo. Oh, alah tibake. Kok rumangsane kon muara islak-islik. Yo tak sawang ketoke mahir. Ya ayo dipraktekne ngono ae, belajar bareng piye sak menika. Lah mbok ayo to. Tapi aku jembok kon mlebokne lho ya. Lah nyapa? Ya aku ra iso lho, Mas. Alah gampang kok tak lebokne dhewe.